Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman dan sahabat dimanapun Anda berada. Inilah situasi pentas Mazda Akbar Salam tanggal 1 April 2026 di Desa Demangan, Kecamatan Gundang, Kabupaten Nganjuk. Dikala masih segmen uyon-uyon pra Mazda Akbar pentas. Jadi kalau pentas pertama ya seperti ini yang terjadi. Kemudian teman-teman, kepada Anda penggemar Mazda Akbar Salam tentu sering mengatakan bahwa Anda mengatakan bahwa Mazda Akbar itu pentasnya bagus. Saya sebagai konten kreator selalu mengatakan bahwa Mazda Akbar Salam diantaranya jago kalau memerankan lakon percintaan. Nah, biar kita jelas, ayo kita lihat sekali-sekali kita menonton mayangnya Mazda di kala adegan percintaan seperti apa. Apakah benar yang Anda katakan Mazda itu adalah bagus? Apakah benar yang Pomders katakan bahwa Mazda itu jago kalau mayang di segmen atau lakonnya percintaan? Yuk kita ikuti teman-teman. Yuk kita ikuti teman-teman. Nimas Bendoro wong ayu, Nimas Bendoro wong ayu jejantunging kalebu Yayi Endang Loro Temon pun Kakang Bambang Senet wis prasetya wis patemboyo wis janji lan sumpah kalamunta tresnaku marang Yayi Endang Loro Temon donya prapteng delahan. Yayi, ora ana wong wadon kang ndak tresnani mung kejaba sliramu wong ayu Endang Loro Temon. Kakang Bambang Senet, apa wong ayu? Semono uga aku, Kakang. Nanging luwih dhisik aku bakal nyuwun dawuh. Aku bakal nyuwun dawuh ingkang trawaca. Marmane kelungguhan sak mengko, Kakang Bambang Senet tak kanthi mapan ana ing pinggiring tlaga Madirda. Krana ing ripalungguhan iki aku Endang Loro Temon kepengin sak pejagong catur netra lawan Kakang Bambang Senet. Krana apa, Kakang? Krana ana gembolaning rasa ingkang kineker kang nedya bakal ndak babar marang Kakang Bambang Senet. Mara coba matura wong manis, apa kang dadi gembolaning rasamu? Lamun to siyadi nandhang pepeteng menawa pun Kakang bisa amelu madangi, ning kalamun to siyadi nemahi reruwet mbok menawa pun Kakang bisa melu hangudari. Yayi,
matura wong manis, matura kanthi trawaca ilang narasa rikuh kang sarta pekewuh lara temon. Kakang, sepisan maneh aku bakal nyuwun pirsa marang Kakang Bambang Senet. Siadi bakal nyuwun katerangan babagan apa? Kakang, janjane anggonmu tresnani aku iki jane lair batin apa ora to Kakang? Sarate pandan sumulung hamadangi jroning pasarean ngenani wadana remuramu kalingan ngangkrangan sang dyah manahengkung sang dyah manahengkung sumungkeming guling sang kakung hangrere apa wong ayu kang banget ndak tresnani endang lara temon apa sliramu ora percaya klawan pun Kakang? Iya. Apa siadi endang lara temon ora percaya marang katresnane pun Kakang Bambang Senet? Kamangka tresnane pun Kakang Bambang Senet marang endang lara temon kuwi sundul wiyati bebasane wong manis. Kakang, ora kok ateges aku ora percaya ature panjenengan. Nanging ayo to monggo saiki diitung bareng-bareng, Kang. Wis pirang sasi, wis pirang taun aku iki kelawan panjenenganmu wis pepacangan. Jal saiki diitung bareng-bareng wis pirang sasi, wis pirang taun anggone aku kelawan Kakang anggone pepacangan iki. Aku iki bocah wadon, aku iki wong wedok. Aku wedi nek mung dinggo dolanan bocah lanang. Pendak biar pendak dino, tangga-tangga iki padha alok. Kae runtang-runtung wong loro ngalor ngidul ngetan ngulon ya wis nginep barang. Ning nyatane nganti tekan sprene durung ana tembung sing cetha, tembung sing gumathok saka Bambang Senet. Aku iki wong wadon, aku iki bocah wedok. Aku sumelang yen digawe lara ati karo wong lanang, Kang. Apa sliramu Yayi Endang lara temon ora percaya karo wong lanang? Jaman saiki goleki wong lanang sing gampang dipercaya ki angel. Nalika jaman pacangan we kaya ya oh.
Wis sumpah prasetya urip donya prapting delahaning bareng wis suwe nyatane katresnane ya iso luntur nyatane ya ana tembung bosen. Mula ya Bam Kakang Senet nadyan to aku kuwi putri saka negara Dwarawati sliramu kuwi anak lurah Karangkadempel ning nyatane kabeh wis padha nyekseni nadyan to lurah Kyai Semar kuwi pranyata lurah jimat kang bisa ngucap pusaka kang bisa kandha babar pisan aku ora isin dadi anake lurah Kang. Ya syukur bagi sewu yen pancen kaya mangkono. Percaya marang aku ya Yayi. Kalamunta pun Kakang Bambang Senet ora bakal ninggalake Yayi Endang Loro Temon. Yen pancen tresna lair batin dadi cah lanang mbok kudune piye ngono. Sowan ning pakku, sowan ning wong tuaku, sowan ning Dwarawati. Matur ana ngarsane Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Dadi wong lanang mbok sing kendel aja ingah-ingih. Wong mesti angger dolan omahku kok mesti pas wayah omah sepi. Angger dolan ning omahku mesti pas wong tuaku ora ning omah. Yen pancen Kakang Senet tresna lair batin nglawan Loro Temon mbok yo age enggal matur ning Dwarawati ngono lho Kang. Matur ana ngarsane Kanjeng Rama. Daya-daya aku bisa enggal kajatukrama. Kuwi nek pancen tresna lair batin karo Endang Loro Temon. Neng yen Kakang Bambang Senet ora tresna karo Loro Temon gek enggal matura saiki Kang mumpung durung kebacut leku lara ati Kang. Angkati Sutama Gusti sasangka kasongan surya sasangka kasongan surya prabanya sumungsum kahaswa mbok aja nesu to Endang Loro Temon yen kuwi nesu nesonipun kakang iki ya melu susah yen kuwi nesu aku iki ya melu mikir noleo mrene madepa mrene jane kleruku ki apa jane luputku kuwi apa Yayi lupute ya ora ndang cekat-ceket matur ana kersane Kanjeng Rama. Isin aku dadi wong wadon isin. Panjenengan Kakang Senet ora krungu, rasanane tangga ki panjenengan ora krungu. Coba to sing krungu ki aku, Kang, sing bendina ngrungokke ki aku. Tangga-tangga iki pendak dina akeh sing ngrasani. Ki lho, mobil putih marane. Ngono sok apa ya dirabi ngono kuwi. Iya sing sareh.
Sing sareh sing sabar. Aku tak nyelengi luwe dhisik. Barak tenan to. Aku wis hafal alasane wong lanang-lanang kuwi. Nek arep endo dijak rabi iki mesti alasane tak nyelengi sik. Sugiyon jara langit angger dijak rabi kok isih urung kepengin mesti alasane tak nyelengi sikik mesti ngono kuwi alasane cah lanang-lanang kuwi. Madhepa mrene emoh. Sumpah prasetyaku ora ana wong wadon sing ndak tresnani kejaba mung sliramu endang lara temon. Aku wis apal tembunge cah-cah lanang kuwi. Yen cedhak karo pacangane tembunge mesti ya ngono kuwi mesti. Ora sahamam. Rumangsamu nek kowe cedhak karo sinden liya ora lara atiku. Cedak karo malah ora usah ngono. Aku nate mbok jak mangan. Aku nate mbok jak sarapan bermain. Kok yo tempuk karo sinden gendhakanmu lawas. Sampeyan matur ning aku, sampeyan ning jero kendaraan kene sik ya Mas tak yen ora nemoni ora penak. Yo, tak sawangkon jero kendaraan wong loro nek jagongan kok leng ganyik. Damput. Terus-terusno lek nakal ngono kuwi. Yen ora ana rembug sing gumathok saka Karangkadem menyang Dwarawati aja arep-arep bisa nyawiji ngantaraning lara temon kelawan Bambang Senet. Pancen wis kinudrating jagat nek wong lanang ki nggon salah-salahan tur nggo kalah-kalahan. Mongko aku iki ya ora duweni sesawangan wong wadon liya. Rumangsaku nek ndakwa karo aku kok nganggo tembung sing ora-ora. Lara temon. Kaya-kaya kowe ora percaya karo katresnaning Bambang Senet. Iya to iya yen pancen kaya mangkono bakal tak buktekke dina iki wong ayu. Bambang Senet bakal mbuktekake lamun aku iki satriya tanah Jawa kang ngugemi marang janji, kang gemi marang sumpah kang sarta prasetya. Rama Kanjeng Rama Kyai Semar Badranaya kula nyuwun dhaup Rama Semar.
Oke, itu teman-teman yang bisa saya sajikan. Jadi terserah Anda apakah benar Mazda Akbar Salam itu jagonya di lakon atau segmen percintaan. Ya, sebenarnya teman-teman, dikala saya berangkat lakon Semar Mantu itu saya sudah mulai tidak tertarik, karena saya tahu bahwa pemeran utama ya, yang jadi mantan itu bukan anak raja tapi anak kupon, yaitu Endang Lorotemon itu anak kuponnya Sri Bathara Kresna. Kemudian Bambang Sinet itu anak kuponnya Ki Lurah Semar Badranaya. Saya berharap nanti di segmen hiburannya yang pasti menarik seperti itu, karena lakonnya ya seperti itu. Tetapi teman-teman, ternyata seperti yang Anda sampaikan tadi, Mazda itu campuran romantisnya ada, melankolisnya ada, dan celengaannya ada. Ya, celengaan, guyon-guyon ya seperti dalam kehidupan sehari-hari. Memang jadi wanita itu susah, kadung diapeli mendino, sering diapeli menggunakan expander putih, ya itu nyemoni Mazda Akbar Salam kan sedannya expander ya, warna putih ya, tapi tidak dinikah-nikah. Itu tentu menjadi menarik teman-teman. Jadi saya itu sangat senang sekali lakukan itu, maka saya bagikan kepada Anda. Tapi keputusannya pada Anda semua, apakah Mazda sukses memerankan adegan itu atau tidak, monggo saja. Saya sebagai konten kreator hanya memaparkan, menyampaikan, menyuguhkan, dan keputusan di Anda semua. Kalau menurut saya, aku senang ya. Melankolisnya ada ya, kemudian seriusnya ada, dan ada celengaannya seperti itu. Hanya menurut saya celengaannya masih perlu ditambah teman-teman. Misalnya kan di kala adegan Bambang Sinet karo Lorotemon tadi ngomongi yang sinden, ayo yo Pika Renjel wong lanang ini ki hati-hati, Sinta Sri Pesek misalnya seperti itu akan lebih bagus lagi ya. Tetapi menurut saya itu sudah luar biasa teman-teman, sudah luar biasa ya. Kemudian berikutnya teman-teman, biar video kita itu lebih lengkap ya, seperti ini. Jadi sindennya Mazda Yus ayu-ayu, kemudian pentas itu panggungnya ukuran 12 kali 10, jadi panggungnya besar sekali. Kebetulan tata lampunya bagus sehingga pengambilan gambar lebih bisa jernih. Jadi teman-teman, untuk mengambil gambar yang jernih itu bukan kamera saja yang harus bagus, tetapi dikala lightingnya, penyinarannya, pencahayaannya bagus, maka itu akan lebih mudah. Seperti ini hanya karena kita itu konten kreator amatiran, yo ngambilnya saja delik-delik, tempatnya tidak leluasa, jadinya ya seperti ini. Itulah teman-teman yang bisa saya sampaikan. Pentas Mazda tentu saya menyuguhkan di segmen lakon ya, bukan segmen hiburan saja. Mudah-mudahan Anda sebagai pecinta wayang, pecinta Mazda, semakin menyadari bahwa Mazda memang dalang yang mumpuni ya, sesuai dengan gelar atau hadiah yang pernah didapatkan di kala lomba di tingkat nasional, lomba dalang remaja, bahwa Mazda Akbar Salam mendapatkan sebagai dalang terbaik dan dalang mumpuni. Itu teman-teman yang bisa saya sampaikan. Sampai di sini dulu. Terima kasih atas perhatiannya. Akhirnya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video-video saya berikutnya.